saiki bareng aku dadi wong sugih, akeh tangga teparo sing padha sonjo. Kaya-kaya nyedulurke. Yen nalika aku isih urip melarat, laler ora sing menclok babar pisan. Kula nuwun. Oh ya kandhani kok. Wes ngene iki. Wong sugih ya ngene iki tamune pirang-pirang. Lho. Wah kok kowe. Piye kabare? Sehat. Sehat. Urip iku sing penting gagas waras. Nomor siji. Bareng kowe mlebu ning omahku kok nyawang sing ora-ora. Aku iki gumun kok karo kowe kok, Kang. Gumun perkara apa? Mbiyen kowe uripmu melarat. Iya. Bebasan aji godhong garing. Iya. Omah engko bakar terasek ora mateng. Saiki wis sugih. Wah. Ning yo aja gleleng ya, Kang. Lho menungso, Cak. Menungso iki cara biyen iki urip melarat, saiki rada sugih, upama mlepuk ya ora apa-apa. Biyen ngarep omah mbek pager betak eling ta ora? Isih ngreat-ngreat. Iki mang aku mlebu omahmu. Wah, pagerem kok mlaku dhewe medeni. Remote kontrol ya. Anggere ana tamu tak remote teko kene mbuka dhewe. Dadi ngrasa kowe nek aku Iya no. Piye? Jane bisnis semopo? Kowe pengen ngerti? Sugem kira-kira iki kok ngluwehi aku. Lho. Bareng aku saiki bisnis barang antik, ya to? Oh, saiki aku dadi wong sing sugih, kejaba saka kuwi. Ha iki rezekiku lancar kaya banyu tak kandhani. Lho, Rezekimi lancar kaya banyu. Kaya banyu, Dian. Kira-kira ngalahno karo Jagabaya Seren apa ora? Jagabaya Seren. Iya. Lho iki sugih blegedar lho, kowe aja. Biyen aku kalah sugih, saiki aku mau kalah. Mau kalah ya? Iya no. Gleleng ya. Lho iya no. Biyen iki bayan anggere aku. Kowe toke kaya wong ora kanggo. Iya, Jagabaya ora kanggo ketoke. Mergo aku wong melarat. Bareng saiki aku sugih ya. Wih, Dek, endi Dek? Mbatehno ya. Iya. Nek biyen roh kowe ora gelem mbatehno. Ya wis lumrah urip. Kowe biyen eling ora jaman isih melarat. Kowe ngopi ning gone Jamari mesti ngangelno aku. Anjene ora patok duwe dhuwit kok. Oh, mesti kok kopi bayar rokok sak kopine. Mateni. Ya ilange ning endi wong kowe iki dulur. Nyatane kok mau aku iki sugih, kowe iki kok mau njaluk tulung. Kowe butuh duit piro ae tak anani lho. Lho kon butuh duit piye? Wong aku ngene iki ae ngelu. Lho, kok ngelu aku iki dhewe ngelu. Perkara apa? Nglayakno dhuwitku iki piye carane gendang teh bingung aku. Bang Bayak darane ngelu perkara ora duwe duit, malah ngelu nglayakno duit. Perkara iki lho dhuwitku banget akeh ning omah. Perkara apa? Kowe bisnis apa? Ora, perkara dhuwitku banget okehi aku ngantek golek tambak udan. Lah kok golek tambak udan iki sambungane apa karo duit? Lah nek kebocoran, dhuwitku terus kabeh sing nipe sapa? Jamur ya. Iya. Iya. Mergo banget akeh duitmu ya. Jake kandhani wong Seren sing wedok-wedok. Piye? Nek sing ora duwe gawean, nek mung dipocoki sing lanang sithik-sithik dikayani mok 20.000 kon marang omahku. Kon apa? Takon mepe dhuwitku mangko dalan. Plete. Kowe mepeh mlebu ora bayar kok iso mlebu ora. Oh, kandhani kok ngeyeli wong aku wong sugih, mlaku sak mlakuke dideloke wis wibawane ana. Iya percaya. Beda nek wong melarat. Ngadeg kaya rasa-rasen tak doe. Mergo ora patak duwe duit. Iya. Lah iya kowe mau kondo to. Biyen aku ngopi ning meja mari ngangelno kowe. Iya. Nek saiki kowe ngerti. Ngerti. Ngopi sak ngopi aku moh ning Rembang. Lah nek endi? Lho, ngopi sak ngopi ya ning Korea ta. Pajak apa ning Korea? Ngopi sak ngopi ning Korea no. Kowe ngerti apa ora? Apa? Kopi ning Korea iku sak gelas piro? Regane piro? 6 juta. Sak gelas teh 6 juta. Sak gelas 6 juta. Samu. Iya, sak tikete kok. Iya lho. Ngomong. Iki mau duit sisa ngopi cek pirang-pirang ngene iki tak kuaplok karo duit piye?
Saja ayo mlete kowe. Iya. Walah weton Macem-macem. weton angger weton ketanggi yo mlete ngene iku. Lho ngono aja. Rumah Sam kalah karo weton Karangsari. Saja duwe yo duwe. Wah iya. Iki mang sisa konggone kafe ketanggi. Omahe Tik. Hah? Kafe Aku Tik. mang bar mampir kafe ketanggi karo Jogobaya. Ah iki lho susuke tak gawa. Iya. Nek ngono padha ae. Lah kok padha ae. Jane iki duit kaya ngene iki aku ya bingung nek nglayakno Cak. Entek iki lho kapan. Mlete nek ngene iku kowe. Lah piye wong aku ngitung bati perkara aku iki duwe bisnis barang antik. Ngitung bati rong rampung lho duit iki tekan neh jare. Neng ketoke kok melejit Lho, kowe iki jane bisnismu iki ora mung barang antik ketoke. ora. Kowe iki bisnismu iki ora baen sak baen-baene. Lah kok kowe bisa kandha kaya ngono? Nek kaya moga ngono iku bisnise ketoprak. Ketoprak. Dadi miliarder iki wis ora ana wong Heeh. Nek kowe bisnis rasa, lho suwengi kok sugih iki kok dijajal. Iki aku roh aku. Roh apa? Kowe iki mesti mek pesugihan ning Gunung Kawi kowe iki mesti. Kowe iki lho kok ana-ana ae. Lah napa? Ya wis lumrah jeneng manungsa urip ning donya iki golek pesugihan. Iya. Ana urip ning donya golek kemlaratan niku ana apa piye? Wong urip ning donya iki golek Ya pesugihan. Ora ana wong urip ning donya golek kemlaratan ora ana. sing pengen melarat sapa? Lah iya. Wong urip melarat kabeh iki ora manungsa iki penak. diwajibake mbudidaya. Wah, bener omongan. Lah kowe iki nek lumo mbudidaya sugihmu kapan? Ngono. Mbah sak mbudi-budidayane sing baku urip ning donya iku enak lan kepenak. Ya ora kekurangan sangu barang apa wae. Kok upama ana tangga teparo iki lagi butuh duit, kowe iso ngutangi. Lho, Mesti kowe nganaki. Nek aku dhuwit utang-utang ya anake kok. aku iki ngerti dosa kok. Upama kok ana tangga teparo butuh duit, pira? Tak anani, ora ngusah kok anaki. Lho. Ya ora kok dhuwit oleh golek tenan-tenan kok. Lah iya. Lho kok anakno? Ya tak anakno. Pateni wong. Dhuwit 1 juta diselah tanggoku tak kekno. Balike kudune 2,5 juta. Pateni wong iku jenenge ora nulung. Gen cepet sugih. Iku jenenge kowe ora nulung karo tangga teparo ning nekek ngono. Jane kowe iki arep tak warai, Kang. Delalah kowe sugih. Umpama kowe urung sugih iki asline arep tak warai. Perkara apa? Carane pengen urip sugih. Iya. Iki gen didungokno wong-wong ya. Iya. Nek pengen urip sugih gampang. Gampange piye? Sinau pelit. Kowe anggere gelem pelit ya urip sugih. Ngono ya. Iya. Wong nek lomo-lomo ora iso sugih. Ora ngarah iso sugih. Kudune pelit. Pelit. Nang yo ora. Mulane kaya aku. Aku iki pelit. Wong sak desa iki sing pelit aku dhewe. Mulane aku isih awet sugih ae. Nang yo ngene iki kudu mikir. Mikir piye? Jeneng urip ning alam donya, urip bebrayane ora kaya ngono. Iya nek kowe iki sehat terus. Lah nek ana laranem, sapa sing tetulung karo kowe nek ora tangga teparuse? Ora ana gerak dhuwitku. Lho, Lah wong sugih. iya sugih ya sugih. Nanging umpama kowe lara ora kelar gadek, sapa sing tak perintah? Duitmu mlaku dhewe. Ya kene apa ora kabeh kalah karo dhuwit. Ora kaya ngono iku jenenge urip sing ora genah, ora apik ngono. Aja mok lakoni mergo apa? Jenenge wong urip bebrayat, sepisan iku kudu rukun karo tangga teparo. Lho iya lho, Cak. Tangga teparo iku menang keplok ning ora menang tombok. Lho pancen biasane kaya ngono. Kowe lho ora kuat mangan mesti dikeploki. Iya, aku dhewe tau Dirasani, ya to ora. Nanging kowe nek kuat tuku-tuku, alah paling-paling dirasani bloko kowe ngene. Ya wis lumrah. Kaya ngene iku wis lumrah ning di jagat iku pancen kaya ngono. Pancen kuwi dadi jantrane lakune jaman kok kaya ngono kok. Ora usah kowe iki gatekno tangga ngono. Dadine kulino wong iki Ya kudune ya tulung tinulung. ngono rewe ya. Lho iya no. Wong isih sugih. Ya. Monggo. Ya kandhane kok. Kowe omah 3 menit iki. omahmu kok dienggo jujukan wong. Lah iya biasane iki anggere mara rene ya utang niku wis lumrah. Dadi anggere wong mara rene Utang. wong melarat. Lah iya. Temoni tamu. Ngono ya.
Apa, Cung? Tang duit. Barek mancep yuk. Ajeng omong. Lah iya omong utang duit. Nah utang duit iki lho wis ana duit kawisi. Apa? Ngawur rek. Ngawur piye? Sopo? Tangga. Iya, bocah karangpo. Ono apa? Apa? Iku dekenganku. Lho pusat iku. Dekengan pusat piye? Lha iku sapa? Iku mogol. Aku nek butuh duit ya iku. Kok malah ngawur ae. Kowe aja arani nek wong larat. Iku nek ning ngisor. Wito. Iki Apa? ning dhuwur pentas. Kudune. Ngawur ae iki ora mogol. Wong larat ya? Iya. Ngono. Tepangake. Aku wis kenal karo kowe. Wis Sinten? kenal. Joko Mogol ah. Mboten Apa? Joko Supar. Joko Supar. Supare wis tuwa Joko. Ah, tak dongakno sehat terus. Iya, aku ya padha wae ndongake. Anu, Ana kula apa? mriki niki wau wonten kawigatosan. Ana wigati, njur wigatine apa, Cung? Mboten wak utang dhuwit. Heeh. Ning mergo bapak niku sakit. Bapakmu lara. Nggih. Terus? Lah bapak riyen niku ninggali barang. Heeh. Barang niku barang antik. Karepe kula menawi bapak gelem panjenengan niku rak juragan Barang antik. Ya. Iya, mok tawakno aku ngono. leres. Weh, iya. Nek upami purun Ngono. barang antike kula gawane mriki sebab barang niku umpama tak dol ning kono-kono mesti payu larang. Ngono. Wujude barang ning kaya menungso. Wujude barang Kaya ning kaya menungso. menungso. Sampean kon pijet ya iso. Kabisane kuwi. Sampean kon hibur panjenengan nggih iso. Umpama joget-joget ya iso. Saged. Wah, iya gatuk iki. Jae Kang, Aku iku urung duwe barang sing kaya ngene iku. aku pengen roh. Lah iya. Nek menawa aku Ojo cocok. gorene. Tenang. Aku cocok, engko tak tukune. Loh, masuk. Halo. Barang kok kaya wong iso dikongkoni aku kok ora percaya blas. Sing lugu sapa? Iki barang. Ah ya barange ndang ditekakno Ndi? kene. Oh, matane. Kene lho, kene lho. Susuku mlarat terus, Pak. Iki barange. Leres. Yo aku. Duh. Aja jawab, aja omong. Iki urusanku karo urusane Rokim kok iso. Ning ya apik tenan iki. Kaya persis kaya menungso iki. Iki ya ana kabele barang. Lho, mbok los-los bajine nyundul-nyundul. Iki ana kabele. Nggih wonten. Tak periksane sik. Engko nek ana kabele sing pedhot malah aku cilaka. Lagi tak tuku rusak engko. Kabele tak periksa kok malah lho iki piye? Lah sampe Remet kok ya keri ya. Iki barange. nggih. Apik iki. Mulane kula omongke wau niki barang antik. Barang antik dikongkon samu barang iso. Saged. Wah. Kon Nggih. pijet nggih saged. Rempokno wong. Takoni regane. Ya. Aku iki seneng karo barangem. Lah, Ya. Mula kanthi kuwi kira-kira modal pira, Cung? Modal pira wis akeh omong kok iso angel. kula ne omong butuh dhuwit 300.000, Pak. Mong 300.000. Nggih. Tak nyang entuk. Apa-apa. Entuk. Tak nyang 800 ya. Lho. Tak nyang 800. Iki wong sugih koplak iki. Kok sugih koclok iki? Ya. Ngakon 300 dinyang 800. Lah iya bentuk. Kok gumun iki ngopo? Wong tawane 300 kok, Bos. Lumrahe wong tawa 300 sing ngenyang mesti ngeduni. Ya sak ngisore. Iku lumrahe. Mergo aku wong ora lumrah. Dadi aku ngenyang tak unggahi ngono. Ini iku jenenge ya wong mlepuk kowe niku. Wong duwe duit ora apa-apa. Ya sugih anyaran ya ngono iku. Iya, OKB orang kaya baru. Ah, iya. Urusi kowe. Iki ketoke cocok. Wes. Pon 800 boten Ah iya apa-apa. tak nyang 800 ora entuk iki. Nggih malah Wong kebeneran. duwe ora melu gawe kaya nglayakno kok jiro lupat monem itu ngono.
Iki lho lah apa kok iso? Montang-mantang iki. Stop. Duwe balekno. Balekno. Ditumbas e. Aku ngerti nek barang iki dituku pira? 800. 800. Kaya ora tau nyekel dhuwit 800 e, Cung. Balekno mergo aku seneng barangan. Tak tuku 1.500.000. Kok wani larang. Oh, 1.500.000, Cung. Aja secawan Cak. Kaya lelangan ning TPI ae. Sayakno dhuwit. Ana apa? Aku kok ngomong 800 nanti. Lah iya salahmu, Dik. 1.500.000. Balekno. Lho kok balekne piye? Balekne piye? 2 juta, Cung. Oh, 2 juta. Wah, kali juta kata niki kok. Ya niki mawon. Ndake pira? Kalih yuta. Alah, dhuwit 2 juta e biasa tak nggo kecek ngene kowe. 2,5 juta. 2 juta setengah. Balekno dhuwite. 3 juta. Kathah niki, Bos. Sa, barang iki ndi? Iki barange ndi? Lho, Cuk. Iki karep piye karep? Iki Wis kene, balik. lho barange ora Karep ngerti. barange ndi? Gene. Kang bonekane niki. Nyanyangan wis samet. Dadi kok malah Kowe iki mang nang ndi? Uyah. Boneka kok murah Boneka kok piye? murah. Lah roh duwe dinyang-nyangan aku terus res-resene. Kowe iki benda mati kok iso nguyah barang iki. Ahliya. Boneka. Pun. Iki. Pinten? Wis 5 juta langsung 5 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. Kabeh 10 juta suwen. Ya wani aku 10 juta kok. Matur nuwun. Matur nuwun. Ses jutanan. 20 juta. Nah, mergo iki barangmu dituku wong Kang. loro. Ana apa? Bos, Ana apa? duweke kok duit palsu. Kok palsu iki? Duit dolanan iki. Wah, Aja ngenyek ora iki, tau Mo. duit iku apa? Duit tenan. duit Duit anyar. citakan 2000 selawe yo ngene iki. Duit anyar, Bro. Anyar. Duwe iku model anyar. Selawe yo ngene. Kandhane kok ngayal. Pun. Ini ya. Sakniki barang urusane Nah, sampean. mergo barang wis tak tuku, sing tuku wong loro iki tak nggo wong loro. Bosok. Ngono ya. Oh, kaya mek tak apa-apakno ya wong loro. Nggih monggo sampean pun Nah, saiki sadurunge kowe lunga, aku takon carane piye. Ngono lho. sabar. Niki nek ajeng onekno Ya, muni ceket, mateni cetut. iku tok. Nggih. Siap? Nak nguripno ikene, Ceket. nak mateni kono. Yo. Ya, ngono. Pun, nggih. Ya, Sah. wis, ya. Sah. Ya. Ya, sah. Gil. Sah. Ya, Gil. Yo, sah. Lho iki karo piye? Iki piye iki? Kowe tak tuku malah. Sah. Sah. Kowe tak tuku. Lho, lah kancaku. Kancamu ya ben mulih kok malah. Wong kowe wis dadi Wes dabek. tak tuku 10 juta kok malah. Di, penake piye? Ya Digawek radio-radionan ngono ya. Iya, Disetel. rengengan ki Nah, ora sepi. iya. Omahe wong sugih. Kowe kepengin nyetel apa? Aku pengen nyetel Lagu dangdut apa? dangdut ae. Dangdut. Yo, Ya. Cetek. Wes. dangdut e. Dangdut e malah isine wong sambat iki piye? Cetut. Nggih. Apa? Gelombange rumah sakit kok. Keliru gelombang rumah sakit tak setel. Isine yo Wong sambat tak golekane sik. cetek. Tak goleki kok. Boleh nanti ya? Pruk ngono. Kruk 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 kruk. Wis pas. Iki stasiun dangdut iki. Aku kepengin lagune Hamdan ATT. Lho. Cetek. Nah, Putus lagi cintaku. Putus lagi jalinan kasih. Karo Yukasmi. Karena utang bang mekar. Berarti Aku nek kemana piye, Cut? ada wah kena wong. Putus lagi cintaku. Putus lagi
jaringan kasih seku padanya. Cuma karena rupiah lalu engkau bersaling muka, tak mau lakukan lagi kecewa karena sakra ala keri. Itu senggane trai ngono. cecut. Duh, kopi pateni. Mate dhewe. Engko nek batune entek ra mbok pateni. Ngono. Wes, dangdut wis apik. Nyetel lagu Korea. Lagu Korea sing Cina. Balonku ada 5. Apik iki. Anyar. Nek ora iso. Lho versi Cina itu tetep apik, balonku ada 5. Lah jalan piye? Ruk cetek. Balon ada 5. Rupa namanya. Hanya merah kuning kelabang. Merah muda dan biru. Iku nek awak balonku ada 5 versi Cina. Iya, Saiki versi Malaysia, Melayu. iya apik. Cetek. Balonku ada 5. Rubah-rubah warnanya. Rena. Versi Melayu kok malah ngono piye? Lah iku mah gak versi Melayu ne, Dik. Sing tak karepno apa? Balonku aku mau muni piye? Balonku ada 5 versi Melayu. Lah iki mang Melayu no. bener bongkrak, dibisi bongkrak ya. Pinter bongkrak nang ngono. Lah piye? Kudune basane basa Basa Melayu ora kok sing Melayu. Radio iku dak anut perintahe sing ngongkon nang. Oh iya ya. Lah kowe mang kongkonem balonku ada 5 cara Melayu gak basa Melayu. Iya bener kowe. Wis ngene ae Spanyol, cara Spanyol berita Spanyol. Cetek. Kung dadi sino ka tatasana. Betul. Kung das. Iki Ngono lho. beritane berita apa iki? Berita kehilangan. Kehilangan. Bahasa Spanyol ya? Sun kono nolongi sepeda motor. Main Jotos. urusan karo polisi lho. Sepeda motor itu ya bahasa Indonesia. Bahasa Spanyol. Wong Indonesia nyilah wong Spanyol ora ndang dibalekno mulane. Lah terus Tulu ngikut kecekel. Hei, bahasa Spanyol kok ono kecekel barang iku bahasa Jawa. Lah wong Jawa nyilah Spanyol lho. Ora ndang dibalekno. Punya kuakek ngene. Ora ono bahasa Spanyol apa kene iki. Ora ono. Wong Spanyol saking gregeten lho, Dik. Dadi Spanyol lak miso ya ngono iku. Iya, Kaya wong Jawa persis. iya nang kene. Ala tuk ngono. Ngono ta? Iya. Spanyol itu. Spanyol. iku berarti ya babu-babu iki sing done kono iki. Spanyol. Ndorone dipisoi wakak aneh. Como terstri. Oh. Cera turun tidak sana. Turun si upi mati. Tung santin tung ente. Onom listrik yang jeklek. Pressing. Ose, ora apa. Berita PLN. Bahasa Spanyol wis iki jeglek. Niku bahasa Spanyol kan. Elek iki elek. Ceket. Pateni. Wes, Iki iki musim iku olahraga. olahraga. Iya. Malah udan-udan iki ora pantes lho. Iya apa? Iki ngene ae. Api-apian aten nggo reneng-renengan, ya to. Iki disetel Surabayanan ae. Rudukan. Lho iya lho. Kalau didukokno. Heeh. Kena Pokoke awake dhewe iku nggo reneng-renengan ben awake dhewe iso turu. Iya. Yo. Aja leren-leren nek urung turu ya. Nanti turu lho ya. Yo radio. Yun para pamirsa Sutresna Budaya. Apik ya. Sugeng kepanggihan kalian RRS Apa ndi? Radio Republik Seren.
Ing mriki kerja bareng kalian RRS Radio Republik Surabaya. Ing sonten menika badhe ngawontenaken uyon-uyon kanthi manasuka. Nggih menika Juli Surabayanan. Apik. Nang nong nang dung tong tong. Tong ning tong ting tong ting. Kangen aku yang ini Tang tak dong tak dong tak. Bila ada sakit kepala silakan minum kencang ini. Iki karo piye? Enak-enak diduwono tenan-tenan malah. Ana iklane, Dek. Iklane liwat. Dadi ono ikane. Ana iklane ya Kok Joko. sing bayar iku ya. Sing bayar iklan. Yo. Numpak becak. Legake ah. Kae urung tutuk nggone kok mbok kenapa? Wong numpak becak iku urung tutuk nggone. Kowe iki tak kon jula-joli. Oh, jula-joli. Ora ngenteni wong numpak becak bento. Ana becak. Amot klopo iki ketoprak ning daleme Pak Darmono. Gentung. Aduh. Kleru ngarep. Malah lungoru Kowe kok weteng nek kesenep. tekan omah ra kena dinggo bojom bingung. Aku wis duwe japitan kok, Dik. Apa? Iku kanggone papah gedang tak japit terus tak kencengno. Ayo terus apa malah? Lah mbok takoki terus ah. Iso. Aja mau takoki ya, kowe iki ngono kok. Becake ra sida. Malah amot klopo. Trudung tong tang trudung tung ting tang kentung kentang ding ding tung tang ding brong Apik tenan. cerewet ngono ngadeg. Diamuk. Aku diamuk radione. Ayo terus aku. Ana wong sing sikile gatok kok dipun jengking batu eramu. Apik. Ora ngenten iki julagan gak iso ya. Iya ya. Dune tutup. Ate tetep to. Bila tanaman Anda kena penyakit selunjut apa saja silakan semprot dengan DDT. Apa iku? Iki promosi D, iklan. Tak tok ding tok dak. Para pemirsa kula sedaya kekangen atur kepenak ingkang saedha. Ndak turu ah. Iya kok geger. Lho aku kudu turu. Direngake kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Anjing kang turu ah. Lah kono aja kok turu piye? Lho Sing iso apik. dumakno kakeane ora ndang turu. Nek kok malah misoyo wonge piye? Malah bantah. Aku iki ngidung karepku dhewe. Ya iyo. Ana jare dipalen nandur tabu ning ora. Bojo elek ketiga maten. Wes bojo ayu dikondol kanca. Ireng-ireng jarene sapur ana beka ceplok pontone. Aku seneng sing gedhe dhuwur enak rasane. Ana kursi ning guri meja. Malah aja keplak-keplak. Yang turu ah. Lah enak kok. Ya enak aku yo problem ngeren no. Lah aku Lho kowe penak. wis tak tuku kok. Ya. Ra
to. Nah, terus iki mau. Ana kodhok ning jero plumbang, kodhok cilik pretil arane. Dadi wong wedok aja nolak wong lanang. Nek ra payu rabi mecicil uripe. Aja mateni Kang, terus Ora apik kok. Apik. Iki Surabaya tetep apik. Ana rambute dawa, rambut dawa nggo omah umah. Ayo nyebut karo sing kuwasa, kudu manut dawuhe wong tuwa. Sandal jepit enter neng kali. Tak gudak ora nemokno. Iya ilang iki. Amit-amit sing tuku radio iki wis dandang turu, muga-muga ndang Radio Edan. Aku Ya ngene iki lho sing tak senengi. seneng piye? Jane aku iki wis ngerti nek arep diapusi. Ayo duit Ya, ilang. ora apa-apa kowe wong sugih duit ilang sakmene ora apa-apa. Sesuk golek neh. Ijep-ijep Sing sedekah ya. baku kowe karo aku nek wis teturu karo bocah kuwi mau. Kejaba ya kuwi kowe karo aku untuk hiburan lho ya ta ora. Aku iso guyu. Lah iya, wis kono ndak bali Ngono ae. golek Iya. kono neh. Oh. Warung sapine kaya ngene. Kuwi iki nek dado warung. Iki kudu mesem karo guyu. Ora cemberut wae. Kon sing tuku iki sapa? Ora ono sing tuku kon iki piye? Sampeyan ki aja nyalahke aku, Kang. Lah kok ora nyalahke Aku kowe? bingung. Lho, aku ki dodolan segor masakanku ya enak. Ora tau payu, ora ono mogel mampir kan ning warungku iki jane gene. Enak iki ra rumangsamu. Kabeh mau iki sing dodol. Nek sing dodol iki sangar. Ora gelem mesam. Sing tuku ki ya wedi ngono lho, Dik. Cetane sampean ngumpulke aku. Lho kode ora. Coba to sawang. Kabeh iki tukune nganggo dhuwit. Modal iki yo nganggo dhuwit. Nek saben dina iki ora entek. Suwe saya suwe awake dhewe iki bangkrut ta ya. Wis to kae sampean ki aja nyalahke aku dhewe ya bingung. Sampeyan aku iki dodolan ora payu iki njur piye? Nek ngene carane suwe-suwe awak dhewe bangkrut. Nah, mulo saka kuwi. Iki aku duweni cara. Carane piye? Ben supayane dodolanmu iki laris. Akeh sing tuku. Lah carane piye, Kang? Aku arep golek-golek. Golek apa? Golek penglaris, Dik. Golek dukun? Lho iya lho, Dik. Ning ndi saiki ku ora ono dukun ta? Lho jare sapa ora ono dukun. Ning kene TikTok iki akeh dukun. Mantau. Lho iya. Sampeyan dihapusi. Ono neh ning kene Mbah Gogel. Iki dukun paling kondang. Apa? Mbah Gogel jenenge. Dukun cabul. Oh, apa? Dukun kok dukun cabul. Nah, Mbah Gogel iki dukun paling kondang. Jaluk apa wae mesti turut. Dik. iki aja bentor. Lho bento iki. Nek Google iki ora iso kondongane masakan iki ora iso. Kang. Lho. Jare sapa Mbah Gogel iki ora ngerti masakan. Coba kowe sawangen. Kowe ngomong apa njaluk apa? Masakan apa? Mesti metu deh. Yen perkara kuwi pancen bener. Iki nek njaluk penglaris nek Google iki ora ana. Kadurne njaluk penglaris Wis ning ndi? sampeyan iki tekone nggone dukun. Ning Sereng kene ana dukun semandi ta ora ya, Kang? Ono, Dik. Aku ora ora jenenge. Iya. Ning aku bakal butitoyo.
ben supayane warungmu iki laris. Ngono ya? Ngono. Yo dino iki aku bakal golek dukun. Ya kok sampe ndak budal Iya. kok ning mburi ana rokok loro gawa kan. Ngono. Iya. Apa ya cukup rokok loro iki? Alah ngirit. Ngirit piye? Iki kanggo dukune sing kanggo aku apa? Kok nek mandi ditambahin nek ra mandi Ngono. ngono. Iki welingku karo kowe. Sak lungaku ya, Dik. Mengko nek ana wong liwat, iki tawani kon mangan. Sopo ae ya? Sapa wae ana wong liwat tawani mangan. Wis sampe ndak Ngono. budal. Tenan lho, Dik. Lu siraku nyawang kowe iki. Lah kok nyawang aku iki ngelu kaya apa? Ada ke setan to piye aku iki? Ya wong kliprak doyan mangan Ora, kok gawe. kliprak. Nek gagah cukup cangkeman kowe. Aku kok gumun jane iki kurange apa? Lah rokok Balik ora ana. kowe. Ora ada budak. Jare kan golek rokok, kon dibawa rokok. Rokoke ora ana kon iki. Nek kae lho kan, lho marine jero mari. Oh. Nek kakang siji kok bento. Ayo. Mas. Apa ndi? Arep bali ning desa. Aja kesusu bali tak kandhani. Kene lho mampir kene tak kei mangan. Sampean apa iki? Lho kabeh ya ana, mie ana, tahu ana, iki apa iki? Iki daging ya ana. Sak njalukmu ana kabeh. Nek Kowe lesu apa ora? ya nek lesu ya aku lesu. Lah yo wis lungguh kene. Kene tak cepake nggon nang lungguh. Sampean menehi mangan. Wis tak aja ngomong ae nang lungguh kok. Rezeki noplok. Ora gelem ngenteni bali langsung ae. Ayo Kapan? Aja kesusu bali. rezeki nomplok. Napa? Weteng rasa lesu ana wong wedok nawani panganan. Kayak mangan. Ya wis nang lungguh tak kei mangan. Tak tanduki. Masuk iki. Ana wong kok apikan ngene, Mbak. Wis to aku ngerti nek sampean ki lesu. Lakon iki Apa? jan seneng Apa aku. iki? Apa iku, Mbak? Daging iki. Wah, ya. Rica-rica kudanil gak enek. Kowe iki kok ono-ono ae. Nih. Ya. Mene rada akeh lah, Mbak. Nah, Won, kairu. Iki. Wah, masuk iki. Rupuk apa ora? Malah rameni. Rupuk apa ora? Rupuk siji, Pak. Ya. wah, Ayo man. Tak tanduki. enak iki. Kowe karo apa? Daging. Mak, aku mangan sih ya, Mak. Ana wong apikan, weteng lesu kok terus dikeki mangan. Ora ono wong apene aku. Lah iya. Matur nuwun. Ya wis mangan kok nek kurangan tandukne. Dik, Duwe iki kek nombok. Iku panganane gawa lah. ngono. Iya. Oh, Mbene Dik. Gawa wis. wis aku ngombe ta ora? Pak, Alah, wis. Nang baceke man. teko kene ta iki. Sopo iki? Lah ketokrake ning kene. Syukur gua dagangan kowe. Malah kowe. Kene. Kene. Kene uben to lah. Ngalah kowe. Sapa? Kowe. Aku urung bento lah
apa? Aku digudak wong loro. Wong jarene sampe turu ora turu-turu cangkemku ngantek blengen. Lesu ora tak tanduki. Lesu Mbah. Memang rongahan piye kok oleh mangan tenanan. Durung e. Ana wong apikan. Ndi? Iya. Wes, karo apa kowe? Sembarang saenenge aja karo sambel pokoke. Endi rono sambele yo. Iku lho lombok karo aja iku lho Mbak iku. Boleh aku engko wetengku terus loro. Anakku engko nyundul-nyundul. Loh, kowe iki meteng. Meteng, Mbak. Pirang sasi kuwi? Mbah wong ora ndang lahir-lahir jare dipreksakno dokter iki anakan gajah. Loh, kok Loh, kebok? Loh, sirahe nyundul-nyundul. Loh, sirahe mengisor kok, Mbak. Omonganmu ing gladrak. Lah iki terae meteng anakan gajah kene ora percaya talalene jeh cilik. Dulurku ki lanang, Mbak. Lanang. Kok macake ngene? Lah. Gak sampe wis. Aman. Aku buke. Tak kurangan tak tanduki nek. Aku tambah teh, Mbak. Malah eling bapak aku nang omah ngono iku. Mbak Laos. Ndi? Lu lawas kan kowe. Ilaku mbok anggap panunen piye? Ya sepurane tak joli wae. Nah. Oh, tak pilih sing gede lho. Lah ya kok panuse ra umum. Iki empal kleler ta apa, Mbak? Empal daging kok pol kok keleler. Enggak begini apa? Aku malah eling mbok e. Mangan iki tak pangan separo tak kene mbok ya. Mengko kok gak kenaan. Lah iki urung mbok uculi nge. Iki buka sik. Ono plastike. Ade mau bentone ngene. Mbak, Piye? matur nuwun. Aku wis mbok kei mangan wis ora lesu meneh. Aku tak balik. Sampai Bali? Nggih. Kok matur nuwun tok iku? Loh. Lah kok matur nuwun tok Kok pripun? ora wong kowe bar mangan ya kudune bayar kowe. Kok matur nuwun nganggur iku? Loh, Lha iki piye? niki warung. Lah iki daganganku kowe bar mangan iki kudune bayar. Jap. Piye wong iki? Jabang kok malah duwike digawa dikurokin. Aja alasan kowe. Sampeyan wae ora roh nang kene tak kena dhuwitku. Ora idep, sebaku kowe wis mangan segoku, kowe wis tanduk tehku, kowe nek kene kudune bayar. Lah terus piye, Dik? Ya, Daging niki wedok piye? lah kene. Kok ana geteh? Ora ono kok em. Kowe mangan karo apa ae iki mau? Iwak setunggal, Kok daging. kerupuk siji, Siji. teh pindho, Double. kare lombokan, Karo lombokan, tahu, tahu. 900.000. Lah dik mau, sing digowo leh mang apa? ya sami. Padha. Nggih. 100 karo 900 1.800.000. Kowe karo apa kowe? Mbok kaya apa emang? Ini dagingnya double kowe. Dagingnya double, mine double, segane double. Kowe 2 juta. 2 juta karo 1.800.000. 3 juta 800. Daging bayar. Mbak, Apa? genepe 4 juta ya. Ngono. Kayak saya. Nepi Itu jajan apa kok 4 juta iki? Daging grepi. Syukur bayar 4 juta. Enak gagine bayar duit gorene. Lah duwike digawa dimurakim lho. Kawurusan. Aja kakek alasan kowe. Alasan. Ayo wong bar mangan kok ora gelem bayar. Ben. Piye karepe wong iki? Ya pun tak balik sik. Apa iki? Niki duwite mah tak kon gawa Oh, dikurokin. iso kudune kok ya bayar. Kang, tolong Kang. Iki lho Kang ono omah ora gelem bayar Kang. Malah ana Mbah Parem. Sopo? Sampean. Ngawur kon iki. Sopo sing mangan ora gelem bayar? Iki lho ngawong loro iki Kang. Dah. Ayo sana ke. Nih, Urung Urung bar yo durung bar. Kowe iki mangan ora gelem bayar, Dik. Nek mangan iki bayar. Iki ki warung. Kabeh iki nganggo duit tukune. Ora nganggo dengkul.
sinten? Kok iso kasinen masakane adikku iki paling jos, paling enak deh. Kasinen ta ora? Jane iki ku piye? Piye lho, Kang? Durung rasa. Iki lho iwake kok rasa paring. Gang, nah. Kae ngono. Urung kok sik lah, keselak lah. Mbak, mang pira 4 juta? Dilongi iki 4 sendok dadi karek 1,5 juta. Loh. Kowe iki kok yo makan barang lho, Kang. Ya dikon jajal deh. Teh mang 500 karek 1,5 juta, terus ditambah teh 500 karek 1 juta ya, Mbak. Loh. Loh, rada seret Piye lho, Pak. iki? Raso. Ora so. Gawa, Mbak. Mas, susuku kok mbok reng. Saiki nembet cocomu iki sapa? Iki, ayo. Enak kowe mangan, parek terus ora gelem bayar. Iki bandane kakekmu kok piye? Jane purun bayar, ning duwite kok kon nggawa adikku balik. Alasan Wis kulino ngono kuwi. Kawadan ngono kuwi kulino ora gelem bayar, duwite kene mengko iki dijupuk, iki ngono. Wonge nggawa peciret. Teluret. Oh iya. Kowe katone sing mangane akeh. Totale piro, Dik? 4 juta, Kang. 4 juta kudu dibayar. Iki nganggo modal bayare, nganggo duit tukune, ora nganggo dengkul. Aja wong saenakmu dhewe kowe mangan blas pas entek akeh dhewe ora gelem mangan. Jambang bayi amit-amit jambang bayi. Aku iki ora ngerti ngono kuwi, Dik. Amit-amit jambang bayi. Lah kok rupane koyo ngono, Dik? Karek 2,5 juta lho. Lu ora iso. Pak D, Pakde. Aku Mas. rapi karo buat demo piye? Mas. Ah nyelukno Tak omongi nggih. Mas, masyaallah. amit-amit cabang bayi rupamu dek. Niki busung apa piye? keluarga kalih kula, niki adik kula niki lanang. Lanang. Tadi kowe iki lanang. Lha ora percaya sambil dituliti, Orang andel. ditiliti. Cabang bayi ing apa aku nilik karo awakmu. Lah, ngeten mawon. Niki wau asine ra aku nggawa dhuwit. Heh. Lah tak kon nggawa adikku sing ragil. Cilik. Endi wae? Mulai mantuk. Bali, Jur. Lah, niki kula tak balik delok. Kanggo jaminane nek sampean ra percaya aku. Ya. Adikku Sendor ben ning kene sik. Lho kok aku nek Wis to, manut aku. Mengko tak jipukno dhuwit terus mriki Sendor tak tebus, nggih. Nek iki yo cocok. Lah, Nek go jaminan iki pekakas kaya iki, Lah. aku yo gelem-gelem bae. Nek. nah, saiki mesti ketoke merangsang karo aku wis kok. Sopo sing merangsang karo kowe? Nggih. Dapurmu kaya tikus ngono. Mula Dil, tak mendhet dhuwit sik. suwe ora apa-apa. Ah, nggih. Ngono. Lah niki wau perkarane wong pun hitungan 4 juta. 4 juta, Niki kula gawa. sak piringe dadi 5 juta. Mboten napa-napa. Wes, Mbak, ya. tak gawane. Bang Mario, Nggih, mengke tak dang bali. iso. Aja suwe-suwe. Apa kowe? sampe ngombe Pecus, ini. Dek, Kecemplungan laron. sapa sing ngangkon kowe iki ngombe? Kowe iki pinangka jaminane kakakmu. Laron kene balunge. Jajali marai obat kuat. Temen apa piye, Dek? Wis sauru mesti klenger-klenger. Kowe arep ngapusi karo aku. Lah kok ngapusi? Ora usah aku ya diguyu. Sing guyu sapa trae wong tuku ketok ora oleh. Rupamu ae kaya wedhus werok. Akhire. Hop. Ora usah cedak-cedak karo aku kowe iki. Lah kok mbok undang? Ben krungu kupingem. Lah aku kok kene ya wis mendungu. Bantu karo aku kowe. Lah kowe takut terus kok. Bantu sini. Lho. Tak rautno kok dalanem. Piye? Ora butuh. Waduh. Kena tenan warane ra umur. Ur. Kowe iki pinangka jaminane ya. Terus Ning kene kowe kudu kerja. Apa wae kudu mbok tindak kene. jaminan kok kon kerja. Apa? Jenenge jaminan iki pokoke ngono lungguh tegang sila tumpang. Lah kok medhuk temen kowe, Dik. Lah terus kerjane apa? Iki ra aku warung. Saben buka warung, kowe buka warung dhisik, karo nggotonge kursi, meja, piring-piring, Dik. Lah carane? Cara
korsine. Kursi. Iki dhisik. Kursi dikotong dhisik. Oh. Carane ngene, Dik. Ya, Diangkat diangkat. digowo bali. Ngerti? Ngerti? Ayo Diangkat. ditarik. Dulur karo aku. Tuh, carane ngangkat kursi iki karo kok iki. Gung. Biabe cabang bayi. Ngangkat kene digowo bali. Terus Digowo digowo. bali, Dik. Iya. Ini carane. Wis paham? Urung. Wis mudeng, Dik. Urung. Cabang bayi ketok. Lah sing iki ya padha iku. Pawanmu gede, raimu ombo, ning kok ora mudengan kowe iki. Aku ora tau kerja, Mas. Dianggap Ya, ngene, terus mudeng. mudeng terus digowo. Diangkat sing dhuwur, Ya, digowo bali. carane Carane yo mlaku, Dik. piye? Ngene. Ngerti? Urung. Dibablaske tekan omah, Dik. Oh ya. Wis. Lagi. Bu. Wis tau enehi contoh. Saiki yo ganti kowe, Dik. Lah aku lali. Ayo diangkat. Oh, sini diangkat. Ora kuat. Ora bokong ini sing diangkat. Kok sini diangkat ora bokongmu sing jentat jendit jendu jendat. Ojo, Dik. Kuat. Ora kuat pawaanmu gede. Sejali sampean nek ngenyek uang. Ngangkat Kuat ta ora? Ngene lho kok. Wah, lah nek ngono tok jajal karo mlaku. Wih, yo. Kuwi gampang bodhonane. Bento jane kowe apa wong iku? Lho ya kono sing bento. Lho kowe. Ora kok kowe iso ngaran. Kowe sing lebokke kursi lho Kang Emang. Aku sing lebone kursi. Makai contoh. Kowe ape gowo dolanan aku? Oga, Dek. Saiki piring-piring iki diklombokke, dur dilumpuk, digowo bali rono. Digake. Delok. Tanpa tak cekel nganggo tangan, piring iso mara rono dhewe. Ora percaya aku. Hup. Kaya Setan Sekar Arum. Bu. Setan Berjo. Bu. Setan gak lah. Nek metu tenan malah cilaka. Hup. Endi ora mlaku, Dik? Endi? Setane wis ilang. Ora usah guyu-guyu, total ndasem kok. Ayo bali, ngopeni sapi karo ngarit nimbal. Ayo. Kutin ayo. Cah, pengaruh. Nasib malah dikongkon dadi buruh. Kakangku jare ape balik. Jiko dhuwit sedelok kok ngantek yah mono yah mene urung balik. Ya Allah Gusti. Aduh. Bar ngarit loweren engko tak pakakno sukete angger ijek, tak pakakno kangane. Tangane sapa, Dik? Kangane iku lho sapa? Lastri.
Yo kene karo kakane Lastri. Kangane traya asem tenan. Oh apa nganti nesulum kaya ngono. Kowe diapake karo kakak Lastri? Iki jek goblokno. Wong kangane Lastri semena-mena pada diriku. Kowe diapake, Dek? Diperintahi terus. Diperintahke terus. Iya. Nek mengko saumpama kakak Lastri iki ning ngarepmu, mbok apake? Tak idoni. Bu idoni. Iki lho belaku coplok. Apa mbok idoni tok? Wis ora trimo tak idoni, brengose tak babuti. Iki nek ketemu kakak Lastri, Iya, mbok idoni, brengose tak jabuti. apa ya mbok jabuti tok? Ora, Mbok apake? tak wobong, tak panggang, raine terus tak cet ijo. Ben koyo naga. Oh, apik tenan, Dek kowe. Lah iya lho wong aku gregeten. Perkarane ganti gregetan kowe iki dikongkon apa wae. Diperintah terus. Ngantek keselen aku lho iki jagongan. Iya, iya. Aku wis bar ngarit. Sukete ijeh. Ayo mbok pangan. Coba bali meneh omonganmu. Ya kowe ketemu karo kakak Lastri apa mbok apake? Tak gawekno wedang susu. Ora percaya. Kon niki ngapusi karo aku. Aku krungu dhewe. Nek ketemu kakak Lastri arep mbok idoni, brengose mbok japot. Sing kandha ngidoni sapa? Kowe ngono. Ameh tak idoni. Ame mbok idoni ning durung mbok idoni. Burung. Oh, Apa saiki? Matamu yo. Lah kok enak-enak temen kowe lungguh cegang selo tumbang. Lah wis bar pergawe. Durung rambung, Dik. Apa nek? Ora mangsamu enak kowe iki mung nimpal ngarit ngedusi sapi, durung rambung. Saiki gawekne kopi aku. Niku ne sendong kok terke sendong ngono. Tak enteni, Dik. Kopi. Pahit ta legi. Aku iki seneng bae. Kopi iki aja manis-manis. Munda duweni penyakit gula legi. Cingkir apa gelas? Yo cingkir jeneng enak kopi iki nganggo cingkir. Cocok. Panas apa anget? Wapo. Jenenge kopi iki yo panas. Nek adem iki ora kopi, banyu deh jenenge. Oh iya iya. Sing panas. Nggih. Kok nek panas dikai lampen. Cabang bayi. Mengkene jenengan panasen. Dikai lepek. Heeh. Jenenge cangkir iki yo nganggone lepek. Mengko nek ngombe disokke ning gone lepek jur diombe. Ngono. Kok isih bantah terus kon iki? Nek urung teko jenengan ditutupi sik apa gak? Kowe iki ape go tulanan apa piye? Engko nek Kabune to piye? nek salah meneh. Jenenge nek durung diombe iki yo diwenehi tutup ben ora dicemplungi laler, ben ora dipangan cecek. Ngono. Gak ngono sing jelas. Wis mau durung jelas piye? Proton dasem iku. Lah engko nek mbok protol dasku, oleh gek kopi piye? Tak ganti kacang atom. Engko nek diganyang wong, Ben dasem protol neh. lah nek wis protol, Protol ijo kacang ijo. lah engko nek digodhog wong, Yo ora iso ditandur ben pukul ing dasem. kowe iki kon geno kopi tak ngajak bantah. Kowe iki sing jawab aku. Aku kuali. Kopi panas, rada pahit, nganggo cangkir, nganggo lepek, ditutupi. Gula pasir apa gula krikil? Jepang bayi, gula pasir, Dek. Oh, berarti nganggo Ora gula krikel. gula pasir terus dikai semen. Matamu. Oh, karo moto. Lho, sebantah. Lah kok nek aku mumuk-mumuk piye? Ngomong piye? Lah jarene gula pasir Kecangkeman kon iki. Tak protol lambemu kok piye? Kembak kembik kawean rakot sak. yang bento. Sama siapa ora bento? Kok mau iso ngomong ana jebele. Muga-muga keceblokan empiak kowe.
Wis gak kaget. Aku yang jumpul. Aku yo kaget to. Iki gene kok gremeng wae kan mang tak sawang kok guri. Aku mau ra kon ngarit wis ngarit. Ya. Barang ngarit malah Kang teko rene kon gekno kopi. Kowe kok gekno kopi? Iya. Wis kok gekno. Ya urung wong tak takoki omong ndrudel ra umum. Wis sabar. Pancen kakangku iki ya kaya ngono. Iku matine selapan. Ora iso mati no kakangku iku. Aku ra kon gek kopi. Heeh. Engko gulane tak guwenti mecin. Heeh. Wah, mecin terus tak kei obat mercon. Ya aja ngono ah. Engko nek pas mobil ben jebak nek mbledok. Dulurku iki kari siji tok karo mbok pateni. Nah, dulur ngono dapure brengose kaya turut namplek kok. Jane aku wis pegel kok ndek dulur ngono. Lah iki carane. Ngene ya. Piye? Aku tak kandha karo kowe. Iya. Carane mateni Kang Amu. Ora ora perkara kuwi. Ya perkara kuwi gampang kok. Lah apa? Aku seneng karo kowe ya, Dor. Malah kon iki lho. Sinyale melek. Dirungokke aku nek ngomong. Piye? Aku seneng karo kowe. Ah. Ngene lho ngene. Mosok tenang, Iya, turu ngono. tapi bahaya. Bahaya piye? Mesti Kang Amu gak entuk. Yo yo. Oleh apa ora yo? Ya jelas gak entuk wong Kang Ame karo aku gedhinge ra Iya, aku ora sida dadi bojomu. Apa ngene? Sampean nggawa kunci ngarep omah gerbang apa ora? Wis nggawa aku. Lah. Ayo do kawin lari. Lari. Iya. Kowe lari ki piye? Malah nek tak wering. Piye? Carane Carane? maju mrono. Padha rono. Ya, Terus candak set. ndak jauh. Terus 1 2 3.